Enak sampean. Subhanallah, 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 subhanallah. Digenah nih sampai ping 33. Lagi pindah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Lagi pindah ping 33. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sampean kulinak nih. Ora sak kesusu. Lah sing kathah musala masjid iku tak emat nek iki kabeh kulinane kesusu. Genah awale, engko akhire ilang. Subhanallah, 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 alhamdulillah, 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 dolah, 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 dolah. Allahu akbar, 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 bar. Iki jane zikir apa? Iki mergo kulinah niki ya ngono kuwi. Ora usah kesu ditung ping 30 dikulinakne. Sing trampel iku ngono kuwi. Subhanallah, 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 ilang terusan suarane. Zikir la ilaha illallah niku dikulinakne lame rada dawa to lah wong kuwi bacaan majais mungfasil. La ilaha illallah, la ilaha illallah enek dawane. Wadang wis kesusul tok tok.